Sugeng siang para pamirsa, pepanggihan malih kalian kula Lutfi Nur Aziza wonten ing program Jogja Layang Warta. Pasindenan bisnis wonten ing jaman digital menika sansaya mungkul. Kalebet kangge sektor usaha mikro kecil menengah utawi UMKM. Wonten ing Ngayogyakarta, para bakul ingkang manggen ing Peken Bringharjo sakmenika ngadepi gumedhering perkara ageng. Inggih menika produk mirah sarta gampilipun tetumbasan lumantar e-commerce. Ananging ing saktengahing gumedhering kasebat sawetawis bakul sampun manggihaken strategi enggal kangge nglestantunaken eksistensi kalian omsetipun inggih menika adaptasi digital. Kangge mangertosi kados pundi para bakul UMKM ing Peken Bringharjo menika liangan saha nglawan arus pasindenan digital, sampun kagandhengaken kalian reporter kula Nikmatul Wahidah ingkang pinarak langsung ing Pasar Bringharjo Ngayogyakarta. Sugeng siang Nikmatul Wahidah. Sugeng siang, kula Nikmatul Wahidah lumantar Jogja Layang Warta. Samenika kula wonten ing Pasar Bringharjo. Pasar Bringharjo inggih menika salah satunggaling papan ingkang dados tujuan dumateng masyarakat lokal saha manca. Wonten ing Pasar Bringharjo menika kathah maneka warni barang. Antawisipun inggih menika rasukan, sendal, sepatu, daharan, lan sapanunggalanipun. Wonten ing jaman samenika kathah strategi sadean ingkang saged dipunginakaken. Lajeng kados pundi strategi sadean ingkang dipunginakaken dening tiyang ingkang sadean wonten ing Pasar Bringharjo? Sumangga kita mangertosi sesarengan. Nggih, sakmenika kula kalian salah satunggaling bakul ingkang wonten ing Pasar Bringharjo. Nggih, dumateng Bapak sinten? Bapak Arif, kula. Nggih, dumateng Bapak Arif menapa kemawon ingkang dipun sade dening Bapak Arif? Ya. Kula sakniki sadean kerajinan bahan dasaripun kulit sapi, dados kula damel ingkang tas, dompet, gantungan kunci, dan kebetulan nggih kula niki sedanten produksi piyambak niku. Nggih, lajeng strateginipun kados pundi nggih, Pak? Strateginipun sejauh niki kula enten online, enten penjualan toko, dadosipun memang harus mengikuti perkembangan zaman dumateng sadean menawi kula namung jagaipun toko niku nggih sakniki pun kathah online dadosipun boten saged nggih menawi ajeng jaga tokonipun, dadosi memang kula niku harus mengikuti perkembangan zaman ingkang dipun sadean. Nggih, lajeng saking kalih strategi kula wau, kados pundi tantangan saking strategi online saha langsung menika, Pak? Nggih, menawi strateginipun harus lebih kreatif, bangun usaha, bangun produk, sebisa mungkin harus saged nggih menilai pasar konsumenipun tentang kerajinan niku napa mawon sing kathah. Dados memang harus banyak terobosan-terobosan sing mungkin kedepannya niku saged menarik konsumen lebih banyak ngoten niku. Nggih, lajeng saking kalih strategi kula wau, kathah tiyang ingkang tumbas menika saking strategi ingkang online menapa langsung Bapak? Nggih. Kebetulan nek niku penjualan kathah ten langsung nggih, karena memang konsumen juga saya berikan penjelasan terkait kerajinan yang tentunya niku harus langsung datang ke toko, langsung dipresani, langsung dipegang untuk produknya. Menawi niku mengke sampun datang ke toko, kelanjutanipun konsumen bisa ke online. Datose menawi mengke ningali foto produk kula niku pun enten angen-angen produke niku seperti sing pas ten toko, datose mboten enten perbedaan antara foto kalian mengke ten aslinipun pripun ngoten niku. Nggih, matur nuwun Bapak Arif, kalau wau inggih menika strategi sadean ingkang wonten ing Pasar Bringharjo.
Matur nuwun dumateng reporter kula Nikmatul Wahidah ingkang sampun nglampahi wawan rembag wonten ing Peken Brengharjo. Salajengipun kula saha panjenengan sedaya badhe pepanggihan malih sasampunipun pariwara menika. Sugeng siang para Lajeng kados pundi strategi sadean ingkang dipunginakaken dening tiyang ingkang sadean wonten ing pasar Biraja. Sumangga kula kaliyan salah satu ini bakul ingkang wonten ing Biraja. Nggih, sumangga. Bapak Arif ya. Jadi sama niko, kalau kalian salah satu yang bakul ingkang wonten ing Biraja. Kalian Bapak sinten? Bapak Arif. Sama niko Bapak Arif.